Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Loh, kowe kok dora poso cah? Anu kok jare wong loro ra wajib poso. Ki mau sikilku kesandung dengkul bakteri. Aduh, loro tenan. Pengen poso jane ning piye meneh? Wah, nek ngono aku ya ora poso wae. Sikilku mah kepleset upil walang. Wah, loro tenan. Siap. Selamat pagi menjelang ajal, Om. Menjelang ajal patakmu kuwi. Maksudnya menjelang siang, Om. Sorry. Loh, Maryadi nggawa apa ke? Apa ki, Om? Gerobak batagor po? Gerobak batagor matamu kuwi. Kapal iki. Oh alah, tak kira gerobak batagor ki mau. Umpama tenan ngono mesti ora payu. Bakule kaya tikus plafon ngene sing tuku mesti girap-girap. Oh. Kapale iso nguyuh. Gini kapal. Kok iso kowe guyu di atas penderitaan orang lain? Aku ra di atas ya, Om, aku ning samping iki. Bener. Ning samping ki awak dhewe ora ning atas. Karepmu. Duwe ngon-ngon koclok kabeh. Resikno kapale ke timbang tak tongseng kowe. Oke. Apa ki? Gile anakmu sapa iki? Ganteli. Woi, sapa ngurip nek klakson iki Biantere, wong mati tangi iki mau. Yo iki cita-citaku mbiyen, dadi nahkoda. Ning gagal tes kesehatan, pas di ronsen jebule utekku ning dengkul. Telumpi. Waduh, Su. Ora apa-apa aku aman-aman. Embere kok. Waduh, pecah ora kuwi. Ayo numpak. Ayo. Walah, bensin entek ki. Bukan joke cah, ngisi bensin sik. Dan mendo ponakane Sarimin ki. Ngisi bensin buka jok mbok kira Supra. Oh iya iki kapal ding lali aku. Nyeng. Mudon dhewe apa tak uncalne? Uncalno wae, Su. Uncalno aku ning warung mie ayam. Karo sangono duit ngono piye? Patakmu ki malah penak kowe. Mlaku. Kok mlaku? Waduh, belok. Slebeu. Ora slebeu wae. Jangkare dokno. Apa? Gendar, jangkar. Sempak mekar, jangkar tel, jangkar. Kuwi kuping cureke ana sekilo ya Kok iso ra krungu lho. Jangkar iki lho. Duit. Serahno duitmu kabeh. Ora ono, Kang. Dompetku isine mung KTP karo suwekan kupon jalan sehat. Wis kuwi tok. Geleng-celeng. Mbok kira awak dhewe wedi. Ya rada. Rasakno iki, kurang asin. Prit. Lagi ngerti iki aku. Kewan halal karo kewan haram tawuran. Mbok yo sing rukun to, Cah. Wis, tawurane ngaso sik. Piye to ki? Tawuran kok iso ngaso? Lah iki tawuran pokuli borongan kok dadak ngaso barang ki. Ewangi nyurung Cah. Wani piro? Sego padang sebungkus yo. Sebungkus wae tapi rendange 15. Piye engko tak ewangi? Patakmu kuwi jenenge ora sebungkus. Kuwi jatahe wong 15 mbok untal dhewe. Sura badhok kowe. Cerewet Su, kene tak ewangi. Su, jangkare sing nyantol. Kuwi mbok suruh nganti Maryadi berubah dadi siluman luwak ya ora bakal maju. Oh iya, jangkare sing nyantol, lali aku. Slebeu. Su, tulung Cah. Slebeu, tulung. Nyemplung kolam. Kapalku. Waduh. Dadi kirek penyet aku. Kapalku. Aduh. Wih, percuma Om, bocor iki 55 jengkal, tetep kelelep ki kapale. Nek kapalku kelelep, aku tak melu kelelep. Tenane. Loh, kok mentas Om? Rasido, kapal iso tuku meneh. Lah nek nyawa ya iso tuku meneh Om. Regane 2,5 juta. Wih, tuku saiki Su, go jagan-jagan. Mimpi siksa kubur. Aduh. Wayahe golek sego pecel iki poso beduk. Aku kan anak-anak usia 40 tahun, isih maklum poso beduk. Loh, ra kena di startering apa ki? Traktor bosok. Tenang Om, tenang. Aku ngerti. Iki carane dipencet iki lho. Cur. Wah, peteng. Ora iso nyawang rondo meneh aku. Aduh, burem. Weh. Wapok mripate burem. Ben ra iso ndelok video kikuk-kikuk meneh Maryadi ke. Ben tobat. Hey yo, WhatsApp, Facebook, Instagram.
Netes banyune gentong, aku nyawang wong ayu nongkrong. Rambut dawa tekan bokong, debule wong lanang gondrong. Tel, traktor jaman purbae diopeni, makane Maryadi raine kaya purba. Hey yo, what's up? Aduh. Ayo pecah, kacamata kenang-kenangan lho kuwi. Hadiahe Maryadi pas lomba dawa-dawanan ulu kelek. Raketok. Hah? Rondo anyaran lewat ke? Kok tetep ketok ya nek rondo? Wah! Hah? Iki ndok po upil tirek ya? Burem soale. Alah mbuh. Weh, malah dipecahi. Ndokmu sing gondal-gandol tak pecahi genti lho, Om. Kentir Maryadi ki. A few moments later. Tolong, aku dikira sempak. Ngene lho. Iki jenenge semangat, sempak mambu menyengat. Oke. Loh, susu sapi kok ambune oli ya? Nyoceng, susu sapi. Weh, susu kok iteng? Iki susu sapi apa susu wewe gombel? Iteng banget kaya lakange Maryadi. Wayahe ganti oli iki traktore. Ya mete. Loh, endi iki baute arep tak puter kok? Kuwi suwilet, Om. Suwilet kok diputer. Patakmu kuwi. Raketok. Aduh. Om, pandek Om. Om. Kepleset telek semut traktore. Woi, minggiro. Woi, duwe kuping ora ajane. Kuwi kuping po mangkok soto kok ora krungu. Tel. Aduh. Wo, nantang kowe. Yo, aku mbiyen melu perguruan luwak jengking. Alah, wong kok unik. Yo. Woi, rene kowe. Wes Om, wes. Kowe ngangkat galone ra kuat, Om. Rasa sosokan gelut. Otote iki cilik kaya mprite. Burem. Tel. Untung tak buka nih. Nek ora wis melentung kuwi bathukmu. A few moments later. Ngopo Om? Wayahe cukur wulu. Cukur wulu ndiasmu depat kuwi iki jam pira Om? Burem tenan matane iki. Nek yaene iki wayahe nyukur wulumu dhewe Om. Wulu empritmu. Wah, mripate Maryadi burem tenan iki. Kudu digawekne kacamata. Wedine engko Maryadi tuku pulsa malah ning pom bensin. Wis. Aja Om. Aja Om. Ya mete. Aku kire Om. Wulu kelek gelem cukuren. Jam 12 bengi. Kudune kan aku turu. Ngopo aku ning kene? Wong kok unik. Kacamatane iso nyawang luar angkasa iki. Lho kae, ana UFO kepleset telek garangan.